nih kau? Picise. Peces paran. Picise jas. Pecise jas iki 5.000. Wow. Ya, jas tukune 2 miliar tuh. Iki ada kak 5.000. Ya wonge geleme semene, Pak. 2 miliar kok lagi ngenti peces maneh. Duweten, iki bialekno picise. Jane gelem, Pak. Ya peksanan. Kadung yang gelem perkosaan. Anu tetep jalukan. Picise bialek kena. Picise bialek kena aja sejuta. Kadung yang gelem samplok ambil arloji kiwir-kiwir sira. Arloji ki anak saya. Kadung sing gelem, Pak. Peksanan. Iku jas larang, Dok. Biasane biasa maksa-maksa, Pak. Tapi iki mau jas ambil peces mong 5.000 ya. Sira. Iki selama song tinggal nang kota paling-paling dimanja selalu ambil sira. Wah, ya anak wong siji ya, Kang. Ya anak wong siji iku Masya Allah. Kang Riko tinggal iku saiki dadi wis. Hari kok tinggal habene wis dadian. Dadian. Masalah. Ulung otot sampai teblok ya. Dadi paran. Dadi anak. Ndai. 2 wulan nang kene. 2 wulan. Iya. Masalah. Ya arang isun marek ketik. Mau waktu iku ya. Ya mari-mari kok 3 minggu ya Kang sang nang umnya. Terus karepe sen ngomong nunggoni arjuntal paran. Wong lebih, wong sugih kaya awak dewek. Oh iya. Yang penting rumah tanggane awake dewek. Aja sampe nuruti omonge tangga liyane. Yang penting rumah tanggane rukun, anak bisa sekolah, bisa dadi pelajar hang apik, dadi pelajar hang teladan. Lah ya ketiku iki. Pak. Paran. Wonge sing gelem, Pak, njaluk dipungahi picise. Jaluk dianai. Dek, tolong. Wes, pokok jaluk anakan piro? Iki kan mau gede kali 5.000. Iya. Anaknya jare anak 20, Pak. Anak kiro iki, guys. Guys, lari sekolah buang guys. Apa ora bodoh? Iki biabane 5.000 anake njaluk 20 iku heng kelirau. Aja 20, kok kan njaluk 100.000 pisan weh. Kon mrene nitut tengelek. Ya wonge ngomong ketiku, Ya Pak. jutan. Wis aja nuruti omonge tangga. Biar tanggaku jongkir walik, biar tangga iku ngomong kelenti awake dewek meneng hang penting. Ayo, nang jero ben enak. Seminggu heng mulih rasane kok kangen ayo. Jengenge kore temangir. Andiane kita pengiwa dapati kaken pikir. Kodyane ana ring donya. Dapati kaken pikir. Kodyane ana ring donya. Jamang-jamang manuk ketikatan. Milu takon bareng salahe. Menang-menang ngajak kegiatan. Milu takon bareng salahe. Ya Ore-ore anter linu, Cek. Linau. Wowok sayang. Pane Kang wowok sayang. Kang milu pelat sih, Dok. Kang pelat iku isun. Pane Kang loro. Wowok. Wowok parane. Ijen kene. Kene. Ya. Kene lor pisan. Kene pisan. Urang sidik. Parane. Hah? Parane. Sayang. Ison iki dikongkon emak ambi bapak nyang pasar blonjo. Terus wis duwe sao. Oh, yo digawani pecis akeh. Wis duwe sangu temenan. Heeh, aja kuwatir. Tele. Olong digolek kae. Lucu maneh kok. Wong ganteng ah. Yo.
Akeh. Iya kau. Hah? Iya. Ya wolong dideleng sing dewek sing weruh. Kat. Atus. Atus Seket. 200. 200. Asik. Arep nggo padang udan nih. Apa? Hah? Apa ngomong? Maksudnya padang udan pinggir pesisir. Ya papan awak kedek biasae bercinta ning pinggire pesisir disakseni wong mancing iko kok sayang. Itu ilek ya yang? Hah? Ilek. Biasae kadung pilek iku kadung disayang terus ilang. Kang mesra sikut ta sayang? Ya mana itu gemeter. Wong pacaran ikau, wong demenan, kadung ketemu iku cipika-cipiki gitu kau. Nah, menan dah. Ya iya. Ya, rezeki ya. Kangen tambison. Agak uang Ah? Agak uang. Ti wong. Kau. Masa wong ikau? Aran. Penyakitnya beras. Aku tahu. Ayo saiki makau. Mlaku-mlaku. Goro. Pinggire pesisir. Yo. Kerang. Aja. Bu, Apa? jenenge anake dhewek mau dikongkon nang pasar. Ana nang pasar setengah hari lebih ngono mulih. Kaya wene ngono teko ya, Kang. Endane pasar iku pindah ta? Jare rek mau ketiki ya. Kang pasar, Kang hati-hati, Nduk. Kadung make ke wong aja entek mlebu nang pasar ngantenna sepine wong. Terus karepe Pamer. Kan selamat. Anak 3 minggu yang pasar yang ngono teko. Ya iku Kang Bodas, ana tangga demen pamer. soalnya isen dhewek ku curiga. Ah, masya pamer masya sugih rabine biyen tangkepan. Ya, masa kaget ison jare di TV desda motor. Anake Mas dhewek sepeda motor unine biyen rukokno setaten mak dit. Jare ado ngomong manasin nang isun iku mau di TV ana remote jare. Masih ya ta iso Aran. kaget. Remote rusak iku dinggo. Sama Kang Wetan iku panenku ri kandhang TV. ya, pecet ndonong biang. paran. Pokoknya aja kumpul api wong melarat-melarat iku ketularan. Aja panas ki aja panas. Pusing ana paran panas. Atas Anake dhewek ku waran, aja sampai oleh kumpul, iya, oleh dolen ambi anake wong melarat. masya anak iso umpamane duli sampekan iso tekek le. Iso rek ngrungau. Ah, Bu. Ngomongnya jare Kelenggar. Wong sombong, ketiku ya. Ya, wong sugih-sugih iso jawab to. Yo dewek kok. Kok anake yo sing ayau. Rek ana tangga ketiku heng panas ati. Ngene wis wong sugih iso megawe atus keringet. Kang Bodas. Aja kuwatir Mas yo nganggo emas ki Mas. Sepuan. Saking Ya. ang melarat iku henggel megawe turu mbiangkong. Arep golek pegawan oleh ndai. Ya gawene ya. Wong Iya, iki tangga. Iya. Turau, tangi nguntal, ombrok. Dah, gelem-gelem megawe paling-paling njowot anune kancane. Ya iku hang dilarang. Tau turu madang tapi rabi Hei. jauh. Cangkeme kayak ngomong ngene enak. Antemen jan kok. Ngomong ngene. Aja nuruti tangga. Yang penting awak dewek enak ayo Ah. ketreng. Arep turu ke sini. Mamel anak iki yo ngonte ya. Arep sepeda motor ya. Tenang. Sepeda motor jarone getiki-getiki. Nyane. Yang penting beres. Rabine alanah botak ke pameran. Aja panas sayang. Sepeda motor heng ana pampane Iya. ya. Iso Sepeda kadung kredit, kalung kredit. Parah deh. Ya. kadung weruh nyetaken sepeda motor heng muni. Jane wis sakaan. Kok parah nyane apa? Ayo sugih malah rabine biyen tangkepan hang wadon ta. Ah, gantengan bokong iki. Kadung nyetaken sepeda motor sedina heng munai. Sedina ngene kotong apa we? Ngene wae madya. Mas yo jare sepeda motor elek tapi yang wadon ayu ayo. Ayu tapi kotong-kotong. Hei, Mas yo ison elek.